Dadi aku ki superhero. Oh. Superhero. Superhero apa Superman? Superhero Indomart. Lho. Super Indo. Superhero kaya Indomart ki. Dadi aku main bakul buah-buahan. Superhero ya bangsa Superman, Batman ngono. Mah. Lho, kok moh ngapa? Moh nganggo cawet ning jaba kok. Ya ora apa-apa, mbangane ora nganggo. Gak kowe seneng lah. Deloken Superman kae. Wong gleleng metenteng ngene iki. Ning daerah isin cawete abang ning jaba. Orang disopan santun. Kok mesti abang ya? Nah ya mbok kaya. Sing angel letek abang. Ning ra awake iso singset lho. Saiki justru wong do karo awak-awak sing ngono kae iki do wegal. Oh. Wong wedok iki saiki do seneng karo piye lelaki yang berperut besar. Ngandake sapa? Aku dhewe kok ora ngandake kowe kok. Kowe tersinggung. Oh. Aku ora ngerti nek tatin ora jarikan kok. Ngapa lho? Wah, wis gilani terus. Wah, apa? Mergane piye? Awake lemu, heeh. Nganggo baju tidur mau apa mau awan, heeh. Medun undak-undakane iso ubah kabeh kae mah. Apa yang sing ber Daginge, ha iya. Oh, daging. Awake ubah, heeh. Gak wetenge ndledek medun Ya wae ndledek ya medun, ndledek munggah iki. kaya wong bodong. Ha iya. Bodong iki. Ku delet Petruk lho ndledek medun. Oh, nah aku ora bodong iki. Mulane ora lemu-lemu. Lah, Monggo nek saka mburi dirungokke nek mlaku soalane kokek. Kokek apa? Tak batin ki ngempit kodhok apa ya? Ora jane kok apa-apa digatek iki ngefans ra aku apa piye? Lho, nganti kamar kuwi tak templeki gambarmu lho, Dik. Saking ngefanku karo kowe, tenan. Tak templeki ning lawang kae. Oh. Ning matane tak ireng-ireng. Ah ben ngapa? Ben wegah aku ndelokke matamu galak soal. Iya. Saking ngefanku karo kowe. Gatekke sak mlakune, sak ambune, sak suarane kok ngerti kabeh ngono lho. Ha ya ngerti apal kekok. Kekok takon hop aku no. Kekok. Coba sikile sing maju kuwi mundur neh. Kokek. Dadi pancen wis disetel. Oh. Nek maju ki kokek, nek mundur ki kekok. Oh. Ya den kok guyu. Coba menglali janji Kekok. ora mlaku kok. Aku muni. Lampu ndek sapa? Ora mlaku kok muni. Kowe gagak nggih boltip. Paling ngene jenengan kuwi yang muni. Ora mungkin ya. Aku saiki ramping e. Nek muni jenengan. Aku mbiyen taun 2002 pancen takoni bobotku 98. Bobo. Ngapa kowe waduk keplandasmu lho, Tru? Aming waduk kagete kok tenan aku ora ngapusi 90 gedhe banget nyandang Jawa nganti rekoso kae saiki wis mulai ramping cilik. Heeh. Wis beres, enting awake. Cilike ya tetep muni kok. Nek mlaku tet Kok tetet ki? Aku nggembol tekek apa? Atene ra jodoh. kok ra jodoh. Aku kodhok aku tekek. Ya lan karo wedok ya beda. Ora mungkin mbok engko nek bubar ade mlaku bareng ya. Terus ngapa? Men suarane ki imbang. Heeh. Oh nggih. Kekok tet. Sik aku tak njebok sawer. Kek apa? Matur nuwun nggih, Mas.
oleh sawer. Untuk sawer meneh iku. Pancen wong lagi kepomo kok. Ya siapa lagi yang mau kasih silahkan. Ayo dodol. Ayo. Dodol apa? Kodok.